ngayat nyelawat. Nyelawat nih ndi ya? Kok ya mbok lho ada wong tanggamu, ha? Ono wong mati to on nyelawat pen kok. Iki susuke. Kerupuk kuning kan. Nggak enak. Kerupuk kuning aneh. Dono iko. Ya kale ya wis. Nggak enak lek gak kuning ya. Seturung Apa Jawa. kok iku? Tahu ambek Tahu. godhoe prei. Duwe enak. Wis mari. Hah? Iku susuke. Wis ah. Duwe enak. Iku. Wis mari iku susuke. Hah? Sosok. Wis. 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 Kowe kok bedong nyapa? Sik durung bedhog, sik jam 8 kurang. Doakan nang tahu enggak. Anda tuh ngedana pakmu. Pengen tahu. Enggak tahu cukup. Ya duit iki lho. Wis mari kok. Oh gak kurang. Gak wis. Ya wis ya. Budal aku. Kesok aku prei. Napa? Repot. Hah? Repot. Merapot. Rep. Apa repot apa? Merapot. Kate nang Majang. Repot apa iki? Kate nang Majang. Napa? Dolan nah. Dolan nang rumah sakit. Wah, ya bangga mak. Woi, gaya pulang-pulang. Kok ndak pamitan? Ngomel-ngomel ki suke ben. Itu. Lha apa wong? Ndak ono saking liwat. Bajane tadi. Tuku tahu. Ya wis ya. Budal wis. Nah. Ben kesuk prei. Ono acara. Oh, kudu kuning kakane ya wis. Dono iku ndak kuning, kurang kuning. Apa yang ada? Kontrol, periksa. Periksa nang rumah sakit.